Sak mobil ra gelem ngejak mampir warung. Mampir piye mobilmu kocluk ya. Aku duwe urunan no. Aku wis duwe mobil kowe bareng aku lak yo genti sing jajak. Sing apa dhuwit kok Hasim kowe kok. Lho. Lah nek yo tak dop karo awakmu padha. Padha ndasmu. Wes aja ngrembug perkara. Wih. Aku wis geger mau ning jero mobil. Ayo. Ora wong akeh, ora wong titik, les blok duit kok mesti rame. Akeh Pak. Apa enek mosok dhuwit 9.000, aku duwe 5.000 dhuwit 4.000. Enggak trimo aku, Pak. Goblok oke kowe. Oke kowe. Lho tapi ra padha. Lho, lah iya nek oke kowe. Tapi ra padha ya mon aku. Wow. Lah kudune aku njaluk 2.000 mbok 5.000 nyapa? Lho dhewe oke ora gelem ki kepiye to? Iya. Lho kudune ki tak mulyake 9.000, aku sing 4.000, sing 5.000 sampean betok. Emoh, demung aku njaluk 2.000 ngengkel lho iki. Mbok kira aku ora mampu piye aku? Oh ya. Oh iya iya iya. Berarti ki engko sing 3.000 balekke meneh. Aja tambah kok. Awis kadung kok iso. Tapi